Selamat malam, selamat berjumpa dengan Ofra Van Bodos, yang mana pada kesempatan ini akan mengambil sebuah cerita Pantrang Surati. Kelonggong dine sok matok sulas parke kapelaan duwe angkong bialai sira nantang sono bos wani temenan arep aran otot kawat le rai plastik kulit kawat rai plastik saiki kadung peno nyoto-nyoto wani ambisun ayo perang saiki ambisun perangi kapan. Oh mari lebih arah nasi ayo. Ya saiki goblok kau. Saiki. Iya. Yang salah penyok. Kok ison salah baran. Apa adi ison suratai. Sarbini jari ya. Janoto. Janoto. Suratai. Apa? Kok riko colo. Wong belambiangan yang nyolong suratai. Sira yang terima. Yang terima. Kapok iya. Ya maklum, tono ratu awake gering, kurang madang tak penuh. Belum dina lek, ceng mangan. Berarti siro ratu melarat. Ngenyek sih dia. Mula. Koplok kau. Ayo acaknya adung wani, ayo okol abisun. Ayo okol abisun, adung wani. Okol. Ayo. Ya ayo. Jaring di siro ya, rosok. Ayo kadung wani perang saiki wis. Ayo. Ayo. Awas. Apa? Neng wibyawane elmune teko kelungkung durung paran-paran hei ayo perang setruk milu perang ayo embe tolong bijenak alah masa alah ya. Mabu parele biasa asam urat ya lah ayo mas perang saya guys ayo
merenik. Kaki roh hangudune samene kok gon merenik. Nidek mana beli dios. Kari sombong sepuriane lek. Kari sombong sepuriane guyon. Wong tuwek dicandak-candak sepuriane njuk diblokon ngamuk kala arep. Direken ison sapa? Ratu Kelungkung. Iya ketemu. Dah di ngomong mak Eblo kan ngamuk kah? Bagus sak. Coba. Bagus coba. Bagus kropos sih kau. Bagus kropos. Mangkane surat itu kudu tak jaluk. Hei bisa. Bangun sing diweh nek. Oh, ojo nek kon bisa. Ayo wis. Mari. Wis kalah saiki genten patihe sing dadi paran-paran karepe paran iwayan gedhe manuke. Hah? Iwayan gedhe manuke kok gedhe manuke kelendai. Ha iki slek kei wong tuwek biyen jenengku ya iwayan gedhe manuke. Kadung gediku wong tuwek kira luput nguweni aran sire kau. Saiki kowe ngejak perang karo aku. Iya. Mongko awakmu kaya gere. Apa kira-kira yo ora wedi karo kowe. Ngono. Iya, gacal wis saiki. Oh. Ayo otot kawat belung plastik. Mas yo gedhi gigile isun sing arep mundur. Ani. Iya, ayo. Yo.
Jajal sama orang ngeden, apa sembarang, ngono lek. Loh,
kok wong Banyuwangi ngeden piye teh? Ya sampean pun maaf. Nah, ngeden tau. Beda karo wong Jawa. Beda. Ngalor ngidul nggawa gong. Ora lah tak no. Alah, anakmu tak takoni. Le kowe mau wis mangan. Gong. Ah kuwi jane mosok gong-gong gong tae. Ah kepiye? Wis dulu, batane rak ngono to. Iya. Ki mau kanggo geguyonan petitik. Ning rasane atiku teh karo atiku Surati teh ora kena pisah teh. Sampai nang ndi wae teh kowe karo aku kudu ketemu Surati teh. Aku ngerti. Nek Surati iki jelas dicolong karo wong blam-blam. Gampang niku. Pun sakniki apa jare kula? Sakniki sampe lek manut mesti Surati iso balik ning Klungkung. Sik. Kowe ngomong piye teh? Nek aku manut kowe Surati kadangku sing tak tresnani iso iso ketemu teh. Ah iya. Syarate piye teh? Lah, syarate rek saiki Surati pun dipeto teng Blambangan. Yo. Saiki awake dhewe kudu golek lenone wong Blambangan. Ngoten. Ngono teh. Nggih to, nggih to. Pinter kowe teh. Lah nggih kula. Pinter. Iwayan gedhe manuke. Yo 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 Patih Iwayan gedhe manuke. Nggih to. Pancen Patih sing wicaksana. Yo teh. Ngedon rima matur nuwun. Dadi carane mengko golek linane wong Blambangan. Golek linane wong Blambangan. Kamangka Udakara wis 7 taun lho teh. 7 taun. Surat iki mesti wis gedhe teh. Nggih. Mula sangka kuwi teh saking rasa kangen karo adikku Surati teh. Ayo padha dibujung teh. Digoleki nang Blambangan teh. Ayo teh. Thank you.
Thank you. Iya, iya. Monggo Gusti, lo enggak pun di. Kula aturi pinangkrak Gusti. Eh, pinangkrak dere. Pinarak. Neng paran met, disimpen di gomo lele, disangkan. Wong kok ayu mingut-mingut. Ratune tekole. Kacamata irunge pisek selesai alik biacote ilang gegeden kacamata patihi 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 jare patiha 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 alhamdulillah hirobil alamin patiha jare hiro iki durung weruh ratu hang anyar ya isun ya arane sintan Raden diwarai. Ratu diwarai Ratu Santeran Isun Ratu Banteran ini diwarai mana yang bengokan no? Rabine siap mau ya iku kak Rabine iku Rabine sama ya nikai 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 Rabine nikai sayang sayang sayangan wahai adindaku sayang ada apa kang mas? Ada apa toh kang mas? Sampean nampaknya suaranya menghentarkan hati merdu suaranya merdu ratu membuat pilih hatiku kang jangan mas. Begitu sayang kang mas kang mas ada apa sayang? Belikan aku mobil dong apa sayang? Mobil aku opok kau mobil mobil? Iya kabar dulu sayang jam berapa ini sayang? Surat ini suntak kono surat ini suntak kono surat ini kono, kono nyawa patah ini surat ini yang jahit itu kok hei tembiaknya ikut biay tabletan kocomotos temennya ya kono ambian ratu ditikek-tikekan mas oleh mas oleh kalian dia ratu ditikekan mas oleh ini barang lama mau ketikik ya mau ketikik ya hei ketikik kaya ah ketikik mas oleh ketikik mas oleh hei ngoleh iya iya lali sana aku udah ngajar lah Riki ambian ketikik lari hing dua aturan ambil ratu sabar ya sayang iya iki siapa saya kai siapa saya kai siapa cake meh dorong berus ya siapa? Suliana Suliana goblok
nang kene iki surati lho, Blok. Suratai. Surati rabini rok. Eh, Mamet, Juliana setuju. Iki rabini sun suratai. Masalah isun ngipi seminggu ping pitu ketemu surati ya. Ning grup nyawang solong ketang arep lu. Tetep lomo sira, Lek. Bojone isun, garwane isun, istrine isun. Ya kari akeh disebut kabeh. Alah patih kari cerewet. Lu kari akeh. Cicipe kari didobel. Acake celukan koy celukan. Ha. Karo aku surati. Mula kowe aku pikirku bingung pirang-pirang dino. Aja nyangane. Endi? Wong e mau dak. Madhep wong prono kok. Nyakene. Yo. Rapi nisun suratai. Nggih, Kang. Aduh, masalah kare alus ora tau. Lah, kira iki met. Sak durunge aku pikirku sadar pirang-pirang dino mikirno bojoku surati. Siapa? Kok ora iso meteng? Lah keneng paran kok bisa meteng? Pirang tahun pirang windew kok yang bisa duwe anak ya aku tuang sabar ojo sabar enten syarat ya Gusti ojo syarat iki mesti keliru nguntal pil asam urat olong iki kabya mau sayang salah mau so Gusti nisun sayang salah ini kundiko kok iso salahe sapa kabele pedhot kabeh sing didandakan colong. Kabel ndi kok niku diandakno solong, kadung megawe miane di anak. Embyang. Nun. Sira ngremehaken sira hengeling ijun melek telung dina telung bengi. Kesalahan sira, Mbyan. Kok kulang salah. Diperintah ratu nyembranakno. Diperintah napa? Dikongkon ukokaken ubat siro klirau klirune napa? Ojo klirau salah kula napa sih? Salah kula napa? Salah kula napa? Tetep boko siro Gustai kula niki giati kali sampean niku kurang giati kelendise. Riko ikin jaluk jangan ikin jaluk gorengan ikin gorengan Riko ikin gorengan iwak yang paling enak wes jangan an lodeh yang kental iwak paren masalah man gorengan iwak tekos Riko ya mari wes jangan paren. Iwak tekos apa hikuting pisan jiru jangan nih Riko jangan nih doyanan Riko doyanan Gusti jangan nih kental lah Patih kental jangan apa niku jangan karbit jangan karbit nggih angira tuku ki ubiat paran Mbyan hah ubiat paran kon kok akan upat hyping kok keliru ubat ubiat apa telung dina sing bisa ngoyo ubiat paran sari rapet ditukokaken ya masa ketik ya ujare Mbyan nun Gustai napa tuku kena ubiat kena warung Arab ubiat napa hang bisa ngoyo iku paran Riko dewa kang ngomong seison untuk kau kan tolong diro yang kadang ngoyo Gusti. Gusti ratu. Sampean ojo kuatir Gusti. Iya. Lek mboten saged meteng ojo kuatir. Sak niki enten kawin suntik. Kawin suntik. Nggih Gusti. Aku ratu teh. Nggih. Nek bojoku tak kawin suntik, iya negak keru. Wijine nyambik. Nek ratu duwe anak nyambik. Sak niki ngeten Gusti ratu. Iya. Kula namung emutaken dateng panjenengan. Iya. Senengan nika kan sak niki lagi susah merana. Cobi nyedi hiburan saking Mbak Surati. Nah. Cocok, cocok. Gusti Putri kudu Gusti Putri. Rabi nisun Surati saya. Yo sayang sayang. Kang Mas. Aja ngomong teh jejeg dilo. Biar keras, are ketat. Kang Mas pirang-pirang dino pikire susah pengin anak heng duwe anak kapan isun bisa ngembian anak isun arep golek kewan membedak yang tengah alas
Sak durunge aku budal sayang. Hiburan sayang. I love you my darling. Iya, parna artine ta wis ngomong Inggris. Artine parne kau. Alah, iya ndek bingung iki, Pak. Sundha bingung. Ayo diajeng, monggo diajeng. Anu Gusti amit, keren amit, kula amit. Mantun Gusti kula ngibur, mungkin kudu golek penari malih. Oh, ditambahi penari. Oh, kudu India kadung kula men. Lalai. Napa? Lalai. Napa? Jam piro iki? Hah? Jam piro? Setengah pinten? Jam pinten? Jam pinten? Lah. Kok ndeleng jam? Alah. Jam pinten Gusti? Jam setengah pukul iki. Setengah pukul. Ya. Nepar nih gue, hei hei. Piatal Gustai. Wong wudu untuk Gusti, napa? Udah ngajar sih lo teh. Napa? Rasa kerasakan ijun kok hingono kedere. Pukasa. Jadi sih lo teh. Ya sampeannya kok wudu orang tua. Mari nih teh. Rabi dijun arep nembyang. Arep nembyang. Iya. Gempon. Kadung mantun niku kulo tekakan penari toko India. Golek nohang toko luar. Gie, golek nate, golek nanggung. Napa niku? Kok India artis, artis. Golek no penyanyi hang teko India. Ya, ya. Karmaku sak niki Gusti. Budal saiki teh. Nggih, nggih setaken Gusti. Eh. Mantun Suliana Surati ya. Lajeng artis duki India. Golek no India. Wong sugih. Wong sugih. Mene nyanyi solo rapi nisun. Rungokno suarane nganggo bathuknya. Nganggo bathuk ketek iso wek gawe. Ayo diajak. Thank you.
Suarane enak tenang. Suarane enak tur nyaman gurih patih. Sing weruh lungane ratu jejeg mati ya. Lalos Gusti lalos. Lalos lal. Sakniki tugas Gusti de. Oh di pendet sakniki. Penyanyi hang teko Hindia dipanggil. Heeh, arane Suwana Soleman. Suara Soleman wong India Soleman. Kapena higelar yahe dibena kavise ya India temenan walehe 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 artinya apa? Belenger leh belenger absurd cara cira napesa Higelar ne hitum se, higelar ne hit sepi higira. Hey, hey, keren, keren, Gustai. Iki India teko gomo kendi kita. Hey, iki yang arane giarangan tau wong India guys. Keren. Masa, iki yang India teh, iki yang India asin guys. Keren. Oh, kari gaya pasan. Oh, seolah tadi takoni moro-moro action-action. Oh iya. Lu takoni keren aja. Iya, takonono. Halo, Shay. Halo juga. Orang mana ya, Mbak? Iya. Orang mana? Oh, karkopok lari ya. Agak anu, enggak pintu keras kalau ngomong. Orang mana, Mbak? Oh, saya. Iya. Ya, asli dong, dari India. India? Uh-uh. Jalan Secawan ya? Iya, betul. Ngetan sitik. India. Coba kiareng. India ki apane pakem lek? Nah, India apane pakem? India itu mancanegara. Nggih, mancanegara. Nggih. Coba saya tanya dulu. Jenenge meneh gini ah. Arannya siapa ya, Mbak? Arannya enggak ada arannya, namanya. Ya itulah. Karilata yo. Enggak ini lo biasa. Nang roke iki sunah. Kenapa? Kari ki atel perasaan isun. Apa hang lu takoni sambal duduk manis keren Mbak. Kula tak tanya kula ditakoni ulung Mbak ini dari mana saya saya oh cangkeme ditakoni gemulya ke cangkeme dari mana Mbak iya dari mana asalnya saya dari kota India. Oh, dari India. India sampai ke sini naik apa, ya. Mbak? Ya, namanya bintang tamu. Permisi, Mbak. Iya. Susunya mengkleng-kleng sele, Mbak. Perasaan enggak deh. Oh, iya. Kurang ini. Kurang. Yang ini. Yang satu sudah kok yang satu belum. Sini. Hiro kapak biain arane penyanyi perkeset kari kasar sampean bos iki lo tebusaken kelendi guys
wis nyanyi ya. Oke. Okay. Sering takoni sulung, jenenge takoni. Arane sapa? Siapa namanya saya? Namanya. Iya. Saya itu namanya itu punya dua. Oh, namanya. Dua. Iya, malam sama siang. Malam dan siang. Ya iyalah. Ala. Oh. Cangemek. Muyutak lah mau ya. Kalau malam siapa sayang namanya? Jai. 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 Iya. Kalau malam kopok. Jai, jai jar ya. Jai. Jai. Jai ke India ke jai. Ya, mana terusannya? Kalau malam jai. Jai apa? Jai siapa? Jaina. Jai nap ya kau pecel kau. Eh India, India. Ah. Itu kalau malam. Kalau siang. Januri. Janurai. Masalah kali ngono hang dodol tahu mau. Ayo wey. Silahkan nyanyi ya sayang. Oke. Okay. Nah. Meringis biarna. Eh, India eh, bisa ngomong meringis ya. India kaya rawatane wong Cina yo. Yeah. Ini lagu India ya, Pak ya? Hah? Lagu India? Ya jelas dong. Apal semua ya, Pak ya? Ya apal dong, namanya aja artis masa enggak apal. Ya, ya, ya. Gimana sih katrok kau? Tolong Mbak, besok saya ingin apal sama mencatatkan ya Mbak ya. Oh oke, okay. Jangan khawatir ya. Okay. Ah iya iya. Naik apa sini ya Mbak ya? Apa? Naik apa kemarin sini? Beca. Dia naik beca ah. Jam berapa Mbak? Ngotot tak kembik. Ya lah ay. Bila iku patih. Ya pengen roh suna. Oh no, ini ya bisa ngomong ngotot tak kembik ay. Perasaan kalau ada artis namanya Suliana itu jarang diajak ngomong, jarang loh, dihormati. Tapi kalau aku mau nyanyi ngocos tak kembek. Ajak aja kan ngomong Suliana. Podo-podo wadone ayuan sapa ajak. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Ma- enggak, aku ini anu lho, enggak kenean di sapa wong. Eh wong India kok ngomong gak kenean iku. Wong gak kenean iku wong ndi wong ulon. Kok sampean ngomong gak kenean, tidak kenean iku apane? Nyanyi ngono lho. Iya mau nyanyi aku. Sampe iso nyanyi to, Mbak? Mun dikon kon nyanyi bolak-balik tak nyanyi-nyanyi. Jero patenge kon gediku. Rek-rek mestarha. Suarane koyo asulingan tek. Hey. Bok bok bok. Julingan, julingan. Eh sulingan. Sulingan saking enake ngomongnya sampe kaya sulingan apa hidup harap kerek ngoyo. Bukan sulingan, asulingan. Ah lari koplok patih ya. Udah jangan diganggu, Mas. Rek-rek mestarha. Tu sama nilaga. Hey, cecemu tiko, tiko. Hey, Mbak, saya salut sekali sama cangkemnya Mbak, kaya barong ya Mbak ya. Hari nyangkem nyangkem biala. Cecemu tiko, tiko. Mucu si beras setengah kilo. Oh no, wong India nyanyi mucu si beras setengah kilo. Tadi saya dapat jatah bulog. Jatah bulog dari desa. Eh yang India ya no bulog. Ya iyalah. Iya sembako. Rek rek mestarha. Sama nilagan rek rek mehesar ha tu sama nilagan sesemu ciko muca secora hilagan sesemu ciko muca secora hilagan rek rek mehesar ha tu sama nilagan rek rek Sampai jumpa.
Patih, Rajis, Rajis. Lanang India. India lanang. Iki penyanyi India tak kebone Pak Soleman, Kai. Ekspresi. Narik masalah lambe sampe moncong. Dil merah, dil kehi, dil merah. Soleman. Iya iku Pak Teh. Ono wong nyanyi dudage. Jori jori. Sei sei cuke cuke. Jori jori. Mandeke karin diajak. Karis yang enak mandeke kang ma. Ayo ngomong sih teman-teman. Tak kono nanti. Iki teko India asli apa ngelor anyang-anyangan gitu. Mbak Jae. Iya. Sirung kan kapan kata kamu ini? Hah? Nggak kopok kau. Sampean naik apa? Oh naik mobil. Yang mana mobilnya gak tahu saya. Sebelahnya apa itu mobilnya Pak itu loh. Mobil apa? Apa Mudra? Ya sebelahnya itu. Oh yang ada roda tiga itu. Itu Rabimu. Eh mobil paran. Ngomor ini nunggang krian dong ngomong mobil. Enggak sebelahnya mobil putih itu loh warnanya Pak sampingnya itu loh Pak Samudra. Pak Miswan. Iya Miswan ya Allah lali sebiala. Arepe paran, acake takonai. Rambutnya mobil bagus paran. Ya mbak ya. Ya alis habis dibandingan dong. Masya Allah, Patih. Iki yang hilang orang India. Iki pengasannya temenggung. Masya Allah kami mana temenggung Janurai. Mulia, mulia. Ngapusin dia melayu ke tiga. Oke. Oke kepet dulu. Terima kasih. Oke ngomong Hindia Hindia. Aja Hindian be. Ratu dia pusai. Ngapusi penghasannya ratau. Kali ngono rabi nyebek kau diawat mau. Gempon Gusti Ratu. Maafkan sayang. Iya Kang Mas. Kaya aku teh. Nggih. Pikirku rumangsa bingung ora duwe keturunan. Nggih. Lajeng aku saiki arep bebedak nyang alas golek kanggo hiburane pikirku teh. Lajeng dinten menapa jenengan berangkat teng alas? Saiki uga aku tak budal teh, aku njaluk pamit ya teh. Kula nderek jenengan. Iya, aku tutno nondi lakune teh. Ayo, aku tak berangkat ono ing pamit to teng istrine jenengan roh. Iya. Di aku njaluk pamit. Ya. Sampun, ayo nggih. Yo. Kula nyuwun pamit Gusti Ratu nggih. Monggo. Oh alah Gusti, kok kebangetan tenan ndek bojo. Jenenge sampean ayu mingit-mingit ndek bojo kok kaya gila aku rasane. Ya untung wae to Gusti. Kuwi ngono ya Raden Bupati Banterengan. Loh, ajake kok ana daya kae sapa kae? Apa mlebu kene teh? Yen ngono aku mlebu ana wilayah Ndabang. Pan ngadeg Gusti, sampean ngadeg. Oh, kula lho Gustine. Kowe sapa, Pi? Kula Biyo Ngembang. Oh, Biyo Ngembang. Nggih. Iki wilayah ndi, Pi? Niki wilayah Blambangan. Blambangan. Nggih. Oh, mboten enten. Enek prajurit. Niku pun dianggap tiang, niku dianggap penyakitnya beras mawon. Ya, Pi, gak apa-apa.
kodok aku bi. Aku mari perang kalap. Saman mantul perang. Kowe aja mblusokne aku ke. Lah iki termasuk wilayah. Lah nggih. Tapi kan mboten enten sing jaga. Ora neng ya, Teh. Lah iya. Kesempatan ya, Teh. Ban. Nggih. Topo, Mbak. Niki Gusti kula Raden Suranti. Surati. Nggih. Lho, Teh. Surati dek cilik. Saiki kok modot tak menodure, Teh. Nggih, modot kaya untune sampean niku. Ah, sampean diuntu ora gelem mangkur kok. Lah iya, mosok niku Surati. Nggih to. Jenengan Surati to? Nggih. Ampun. Si. Aku Kang Mas Muti kowe wis gedhe atuh yajeng. Aku kangen karo kowe, Dik. Pirang-pirang tau tak golek, Dik. Oh, kowe mbiyen ndak nyemplek tak iku dhuwur, Dik. Adekku ayu ya, Dik. Oh. Ayu adek sampean iku. Lho ayu masa kakange kaya Dracula tak apa-apa. Iya. Surati. Nggih. Aku kroyo-royo teko Lambangan didarekne Kang Mas Bupati Gedhe Manuke jenengmu ya. Nggih niku. Iwayan Gedhe Manuke niku jenengmu kari angel. Magaul kok niku. Iwayan Gedhe Manuke. Nah, jeneng ngono ku ora enak tunggale Gedhe Manuke niku. Bagus Sarke. Adikku Surati. Ayo Dek, mulih nang Klungkung Bali. Aku kangen banget karo sliramu. Ngono lho, Ban. Omong ngono, Mbak. Nggih ngapunten nggih Gusti. Nggih piye? Wong Gusti Ratu niki Surati niki lak pun gadah bojo. Piye? Pun gadah bojo. Duwe bojo. Nggih. Adikku duwe bojo. Duwe garwa teh iki piye teh? Tapi yang blang-blang mriki. Iya iki sudah rapi. Waduh. Ayo surane gunane aku ngetone sampe ngerti mbiyen tak pek dhewe kok dadak. Lho. Kowe kok ngono teh? Ketimbangan dipek wong blambangan lho. Aku dhewe ya arep. Gustai, niki ra wis duwe rabai. Kari kejak mulai ku mosok oleh mbiyen lanang. Duel yo. Ya iya rek aku karepe dhewek ben. Arep cucut ketike ya mbiyen. Isun ki ro kakange. Iya. Yo kadung rabi yo rabi ro. Aku wong duwe kakang sing juara, sing duwe omongan, sing duwe kabar, sing duwe yo teh, yo teh. Ya iya niku. Eh, ulung ta isun takon. Riko ki teko Klungkung. Teko Klungkung iki. Iki beli ambyangan ah. Bengen isun krungu kabar, Klungkung ambil beli ambyangan iki perang, perang tawur. Iya isun ro kalah. Iya. Iku sengedean mrene. Kula isun ki masalah kangen ambek ati isun surat. Oleh kangen tapi sing oleh digawa muleh. Oh sing bisa arek klentik-klite. Abro omongane teh ati isun supaya muleh nang Klungkung teh klentik. Masuk Gusti nggih. Mboten. Dial lem. Ah, pun gak ning ngeten carane. Klenjay, carane sing penting. Carane ngeten lho. Dira ra. Alah, soal getiku paran. Kopok nggih kono niku. Ngeten lho. Iya. Iya. Pun kecak. Bolon ta ira durung ngomong ate. Ye, ya weh. Ya duwe. Ya weh. Atai, Ban. Nggih. Ya kadung peno sing muli nang Klungkung, isun sing masak. Sing paran-paran teh, sing masalah. Paran-paran. Arepa klendi maning, wong arane Surati duwe wak. Pokoke yo iya sing paran-paran tapi ya kau ya wis isun mung titip ikai kok iki gawanan timbangan cengkel mong masak Allah ya wis engko paran ape-apean ape murian iki pameran mbiyang-mbiyangan yo ya tapi paran iki kau kon sampean wangsul ya wis mbiyang-mbiyangan musuh besok yang ketemu musuh ati kelompok Mosong
ono uang wes ngono sepi wes ono tarabine uang aku gua mulai kau apa iku kok ono uang rame-rame kau hei apa kau rame-rame kau apa Gustai? Nun, apa? Ono uang tau sih. Buat tenantan. Iku yang uang tak kau. Iku yang uang tak. Endi uang? Ikau. Penyakit ibria. Biang-biangan iku rame kota besar. Cing ono uang ku ngono uang. Ono uang. Iku temenan. Isun jebiape yang ngalas bedak golek kewan wis ono telung udian. Iking. Hei ono. Ono tamu tau sih dia aja. Buat tenentan. Kaono. Buat tenentan. Di kau percaya? Hengono uang tapi ono sape nang ini? Sape? Sape ah? Masa enten tiang meriki uang buat tenentan tiang? Saya adindaku sayang Suratai. Loh. Kok anu gini-gini? Halo. Halo sayang. Oh. Surati. Isun kang masmu. Ayo sayang, bali ya sayang. Aku cinta kamu sayang. Cepat segera pulang sayang. Halo sayang, aku cinta padamu. Oke. Kali ngono isun nang alas hon biar heng nyaut. Ada pacar. Mboten Gustai. Heng ada sinyal, heng ada sinyal. Opo heng kirim tuku sinyal ya? Gustai. Ndika niki dos pundi sih? HP ditinggal, sinyal digowo. Kula bingung wau teng akuan sinten niki? Mas akuan tak. Opo heng kirim tuku sinyal sira? Terus ya kula tumbas, Kang. Kawan, ndika sadean sinyal. Ya sadean. Pundi kula tumbas piye? Aduh riko tuku wong wadon isun bingung. Mboten asal. Budi kula. Suratai. Nggih, Kang Mas. Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas. Ya ngamuk. Ngamuk. Kadung, kadung ngamuk kaya anu pete kepedesen. Aja pati nganggo ilmu kucing. Ya ngamuk, ngamuk. Nabu wa Gustai. Gusti kula paringi. Kadung ana jurakane sayang-sayang. Kadung heng ana diaringan bejat kabeh. Dikompon moring-moring, eman-eman buake kari ayu. Engko kadung riko moring-moring, timbang ana riko ditinggal melayu kelendai. Kadung isun ditinggal rabi ini, ing baran-baran. Rabi pokoke ana ambekane piye. Timbang riko moring-moring, pegiaten ayo kawin nang isun biyen weh. Ha iki lho gitu mau ngetek piye mbiyen. Masyaallah. Kok ana tukang diaras nang omahe aku? Lari kae bludut ya. Iki yang pantes molo, mo soleh iki. Yang pantes iki ambek iki kae. Wong ratu, ratu abi. Suratai. Nggih wonten apa Kang Mas? Sira nglakoni apa sing? Mboten. Sira jumlah kewan. Ayan. Jumlah sira. Non. Jomblang. Iya. Jumlah penyang HP ada ala piyu ala piyu. Suratai. Eh, apa sira mel surat? Sun sang nyeluk tok isun. Alah asem paten sira. Saking celuk-celuk. Saiki isun hing percaya. Hing percaya. Arep buktekno rabin isun aran Surati. Ngomong ke dia. Oh niku alah. Parang parang. Alah alah alah. Parang. Gampang gampang. Parang. Uliak ngomong meneng ngomong pun. Dikom mereka ini. Oke. Ngene. Niki ngomong niki Gusti kula Surati ngomong. Iya. Luput hentekak yo. Nggih, biyong emban. Mong lakine isun kari kebiangeten nang isun yo. Isun nak sumpah. Sumpah tes pundi Gusti? Ya wis. Sak durunge isun dipateni ambir lakine isun, isun nak adus sorong nang sumber kok. Sumber nang iku arane Ketemenggungan. Ketemenggungan. Adung kok gete isun iku wangi. Berarti isun iki sing perbuat salah tapi adung gete isun kok biatin ta
sandiane iso niki serong. Iku kena dibuktekaken dhe. Temenan iki kae. Tapi kadung sira sampe adus ambune kaya karbit. Iso sing tanggung jawab. Berarti Mogok salah. Kula terangan adus mriki. Kadung sampe ambune wae. Iku berarti bener. Sakniki sampean adus pun. Aja iki. Pun sampean siram mriki sumbere ageng. Sampean siram rada jeruk. Rada jeruk kena ngisor. Sampan gosok-gosok kersane mboten biacin mani wangi. Kadung wangi kok. Sampan adus pun. Sampan adus pun. Mpun Gustai, mpun monggo ngadeg. Oh, kare maneman wong kari ayu gede iki ya. Diaran-aran lah. Eh, aku wadon ayu lanangane kaya bekuwek kok. Lanangane kok wedhus. Kok gelem ya monggo nisun. Ampun Gusti. Pate. Ambune parni kae. Ambune paran jelemet-jelemet iki. Hari wangi ambune wangi. Lah. Biyanyu sendang iki wangi apa rabine sing ngados kene teh? Rabin sampean wau adus teng mrikai. Rabin isun adus kene. Isun kan wis ngomong aja kesusundak wasolong. Isun lho pote. Nah, iki mau ambune wangai. Lobot jeneng. Berarti isun salah ambil rabin isun. Nggih, kalian mangkulo goleki ya cake. Kesalahan isun. Ambil rabin isun suratai. Aku pilu hatimu sayang niki berarti rabin jenengan mboten salah ora salah nyatane sampean mau kan pun ngomong kadung adus nangkene ambune biacen ya. Berarti rabin riko niku serong serong kadung ambune wangi rabin iku berarti niku jujur sampean ndak wohang mboten hang mboten enten buktine iki gitu ya teh nggih kadung ono rejane jaman nggih kolam hang tigo adus rapin ijo niki nggih pun arane sumber wangi.